Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih bersama Monke Moli di sini kayak popel. Nah, ini lagi di sawah. Neng sawahe nganu John Yono, channel YouTube John Yono. Boleh. Nah, kamu ini wakeyon. Keong. Ora, ki apa? Dimasak ke konten. Keonge akeh lur. Keong ki karo Moli ya lur. Ini mudun mal. Ya, Moli. Moli. Hei, Moli. Hah? Moli. Malah lombokan iki piye? Kene. Ora gelem diculke. Hah? Ah iya. Ya. Ora ngerti nek aku. Oh, Moli deh bingung di sawah ini lho. Ya. Kecindan. Ini. Karo John Yono guys sing ning sawah. Karo Moli iki lho, Moli. Hei. Bingung mau nggo topi kuning saiki nggo topi iki ya. Dikira dua aku ta. Lomboke sing nggon pundi ya? Oke, karo Moli ning sawah lur. Aku ora nggo semprotan ya. Hah? Nyemprot. Moli. Nah, karo keluargane Mas Yono kuwi sawah kok. Sawah yo mbotenan iki Yono iki. Wah, tekan kono. Endi ya, nggonmu endi ta, Yan? Ki tanduran pari, kene urung pari sing urung di panen. Iki wet apa ta, Yan? Timun. Oh. Baik. Mas, nggih. Kayak sakmene iki alase John Yono lho. Iki ternyata tuan tanah Yono, Ngono tak njuk wedang. Ya. Itu ngendi? Ayo iki to. Karo nang alase John Yono iki tanduri apa kira? Ini mal. Mari, yo. Tanduri apa karo? Moli. Moli tuh bersama Moli. Moli main ke sawah. Nah, ini tuh teman-teman lagi bermain sama Moli di sawah ya. Ini si Moli sawah ini lagi di sawahnya John Yono. Nah, di sebelah Borobudur, Candi Borobudur. Ayo, Mal, sini Mal. Sebelah Borobudur. Wah, banyak perkutut bekur-bekur. Tuh John Yono di sana tuh kayak. Yan, anak kutut bekur-bekur ya. Iki? Weh kandi ngene. Ibu kandi kayak Moli.
Mal. Ngundah timun sama Moli. Nah jero. Ayo Mal, sini Mal. Kene wedi ember. Ayo. Moli ikut terus. Ikut panen cabe. Si Moli ikut panen cabe ya. Ayo Mal, sini Mal. Panen cabe sama timun sama Moli. Panen cabe ro timun ro Moli. Nang alase Jon Yono. Buri. Bah, kutute apike? Ya Moli wis ketut gitu. Panen cabe karo. Samal. Doyan mau liwat-liwat kene ora diopai. Nah. Timun doyan ra? Nah, iki lho, ora gelem. Isin, iki lho doyan ra. Ora doyan. Mau weruh nang kono akeh ora doyan. Moline makan apa mal? Iki kayak timun ra gelem to mal? Nih gunmu tak kontenke. Ya gorengane iki mah rono-rono. Rasa mau manak-manak rono mal. Ya. Oke. Ya, Mali. Iki lho. Iki. Ya, Mali. Nang kali senengane kowe arep. Ya, iki. Ngene. Iki ben gogoknya. Dune arep asem kaya. Arep kowe gara. Karo Mali iki panen Lombok. Endi to kuwi lor kuwi apa iki ya? Enggak iki karo iki anu ndes alum-alum kuwi aku dan. Jujung nek dundhe to ya. Alum ora dundewe iki. Itu tera tamu dene ya. Karo Yono. Mangan tahu Moline. Arep melu panen lombok. Lomboke mergone alum-alum lho. Alum lomboke. Amal. Kuwi di mana Pak meh amal kae ngono. Ya. Sewu bayar mali 1000. Agak ngalas. Jadi ngono lho ceritane lho. Karo Mas Jon Yono. Moli di sawah. Jadi perjalanan dari rumah ke sini itu 5 kilo, 4 kilo 5 kilo ke sawah cedak tuh. Pertama kali Moli ke naik motor jauh ini. Ya mal. Panen lombok. Ini Rumoli Jon Yono. Ngupai sing kita cepet sakmene iki. mending Ora sing alum. ora ono kok. Ngisor kae jono sing alum kae iso kan. Sing nggonmu iki lho iki. Mana ento tripat pekoli ya? Ya iya enggak tripat kan. Itu tripat. Ngono wae. Wah malah ngregeti klambi yo. Mal mudun ah. Mudun. Ngregeti klambi. Mudun ra gelem ki to ki. Mudun. Mudun. Wah. Karo Yono kene. Jeruk ya akeh kan.
suara kok ya. Iki tidak kandir nganu kok bapak ini. Timun rungono apa-apa cilik-cilik. Rono-rono. Mau lihat sawah kayak nang kono kayak. Jadi di tuan tanah ternyata si Yono iki Ngerti apa iki? Ngerti apa? ulah mlayu. Wah ngregeti klambi kowe kok. Jo. Timune. Timune iki jek pentil. Mut. Kilo. Aja sing ana wite ya, munggah ya. Yono iki tuan tanah lho. Kowe saka kono kae. Tekan kene, tekan kono kuwi sawahe Jon Yono. Ngontrak. Sing nggonmu asli ndi, Yan? Sing kana, sing iki nganu, lah-lahan. Piro nek ning kene iki? Sak kotak ngene apa sak? Ayo. Kabeh ngene iki. Kok murah ya, heh? Iki. Aduh. Wah, ngregeti midun sik. Midun kae, tahune pangan kae. Midun sik. Ngregeti kowe iki kok. Lah, kono manak ya ana wae ora apa-apa. Karo kono silaturahmi galak nek ngono ya. Ngerti kok. Dia ngerti. Wah kuwi ana nganu barang kuwi. Wit jeruk albino. Oh, daun belang. Ayo, Varigata. Ding varigata ya. Pohon jeruk varigata. Lak nyarak. Aja iki timun mentah. Timun mentah. Ora apa-apa. Oke. Kencang sing ra ana taline. Ora kencang wae. Kencang ya. Kono kuwi kan kuwi beke kuwi. Ana mal ora rono-rono mal lah. Sing cendhek wae kan. Kencang wis iki. Ora iso lunga kowe. Helikopter tekan kene barang kok piye? Kare kae. Kita lihat helikopter juga, Molly sama. Akeh berarti helikopter iki. Di Borobudur rame helikopter. Tak video ke wayan. Engko bar iki aku 10 menit tak video ke nggonmu, ya. Kuwi ocolke ngetutke terus. Hah? Lah ya. Kayak helikopter lagi tuh. Jadi banyak di Borobudur helikopter tuh. Helikopter tuh. Weh. Rokok Yan, rokok. Wah, poli. Alah, dipangan separo ya. Enter ya poli. Separo dipangan lah. Sama Molly ya. Mangan kok bener ben pahit kuwi. Apa tuh? Mau nih. Ini. Tuh ya di pahit iki.
Berapa itu kan lebih? Kurang lah. Ya doyan sopor nah piye to mal iki mal Ya.